Gedonganku tadi ini Pak Edi loh DPR Edi Bowo ora sekilo 3,5 kilo. Kalau ngaji mriko gawani ning ora sekilo. Ayo minyak plastik. Digawani seplanting sementen iki ya plastik. Ateni. Nah, sekilo 3,5 juta ya. Semes oleh loro iki. Oh, wis to. Tekan ngendi? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malam yastati minkum taulan ayang kihal muhsonatil mu'minat mu'minatin famimma malakat aimanukum min fatayatikumul mu'minat. Surat An-Nisa ayat 20. Sing dhuwur wingi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Sing dhuwur. Wa min ayatihi iku setengah saking tondo kekuasaane Allah. An khalaqa yen to nitahake sapa Allah lakum kedue sira kabeh min anfusikum saking awak ira kabeh nitahake azwajan ing bojo utawa ing jodoh. Setengah saking tondo kekuasaane Allah yen to Allah niku nitahake saka awak-awakmu rupa jodoh. Saka awak-awakmu. Niki ora iso dilogika ming diimani, nek dilogika engko mubeng muyeng. Wong dasare logikane jenengan iki rada ratek apik. Mubeng muyeng tenan nek mikir iki. Niki ming informasi sing supaya kita kon ngimani bahwa Gusti Allah niku kuwasa banget pisan. Salah siji kekuasaane Allah kasunyatan. Allah niku nitahake saka awakmu rupa jodoh. Kasunyatan wong kabeh do di jodoh kok. Ning jodoh kula wis mati ora urusan kok. Urusane duwe. Terus protes. Muni jodoh kula wis mati. Mbok menawa disiapi jodoh liyane ya goleki meneh. Mbok menawa nek iki dilogika masalahe ora iso. Cara kasarane banyu mili mingen. Ora tekan awake dhewe nek ngen-ngen ora tekan. Ming salah satu tafsir sing min anfusikum niku. Nah ayat iki rak kon ngimani pokok iman wong nyatane ya do ngunduh kok. Nyatane kabeh do ketemu karo do duwe jodoh. Wes malah kadang double-double. Lho kok iso rasah dipikir. Rasah muni kok iso. Karena Allah sing gawe. Video nang Facebook wingi ndelok ora? Wong wedok-wedok papat nggawa anu kae, nggawa tulisan. Pokoknya kami protes pada laki-laki yang mempunyai istri satu.
harus mempunyai lebih dari satu. Wong wedok lho sing protes. Karena jumlah kami semakin banyak. Nek satu-satu nanti tidak banyak yang tidak komanan ngono kuwi. Aku nek nerangke rada detail tentang iki ming dinesoni. Kok iso nesu aku. Nek sing ra sabar gelas oban kene. Iso ra. Mula do meneng wae ta ora seneng blas karo keterangan. Nek le nerangke ada kesan kaya iki ming arep nuruti ego. Nek nampa keterangan ning nek nampa keimanan memang salah satu penjabaran panjang. Maksudnya jangka panjang. Kadang wingi niki wasulasa waruba sing ning ayat liya niku telu kita dhuwur wingi lho. Ya kan ana masna wasulasa wa ruba loro apa telu apa papat. Itu ternyata memang ayat ini sing ngendika Allah dan Allah juga akan ngeterke ke arah itu. Salah satu pembuktian nyata jumlah wedok itu tetep saya. Tetep akeh wedoke niki. Wis niku real nyata. Nek nyata nek kuwi. Lah nek nggon kuwi iki engko terus urusane internal. Internal rasa omong ning kene. Engko ndak malah ming marai ra. Jan ora ana sing seneng blas ya. Wah, wah kok ngono iki. Detail-detail. Sing pasti niku nek nggon ayat niki saka wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja niku ming butuh diimani. Mbuh carane Allah le jodohke piye, tetep Gusti Allah niku nek nitahake kawula, nitahake wong mesti dikandhani jodhone. Lah sing ora iso dilegi min anfusikum saka awakmu. Iki engko nek diterangke detail sok ora ketemu, sok ora gathuk secara akal. Ning nyatane tetep digaweke jodoh. Nek kasunatan sing tembunge min anfusikum, nek kasunatan tembunge saka awakmu, nyatane angger muni jodoh, jodoh, angger muni ketemu jodhone nika. Mang delok antarane kakung putrine niku selalu ada kemiripan, selalu ada kesamaan. Minimal mirip neng wajah. Minimal. Mesti ana titik-titike ana padane ngono. Yen dilalae kok ya ana kesamaane ngono. Nggih ta nika mesti lho iki kok padha kok. Iki kok pesek udu pesek. Iki kok nek anu wonge rada keren kok wedoke rada ayu. Anu kuwi ana. Kok lakune kok padha ekeh-ekeh. Tenan nek nggonku ana kemiripan ya. Mosok nggatek angger muni dadi judune lho rak padha lho rak padha. Niku marai ngandelke iman pancen Allah itu hebat. Tenan Gusti Allah itu hebat sekali. Tetep min anfusikum saka awakmu dan istimewa. Jenengan anu lho ngrasake karo ndelok-ndelok lho niki. Nek ngrasake karo ndelok-ndelok Allah niku akan selalu nitahake jodoh dadi wong uripe rasa khawatir nek nggon tentang itu santai-santai saja mlaku karo mlaku itu wis engko dadi dhewe karena memang Allah sing ngarahke. Gusti Allah engko sing ndanak-ndanakke sing giring-giring karo sing ngreka dilalele ketemu iso piye utawa lantarane ketemune piye barang ngono kuwi Gusti Allah. Kandhane kula iki tau mejang manten. Kronologi lanang wedok iso dadi bojone iki ming sepele kok. Sing lanang arep mangkat glidik, sing wedok arep bakul ketoke. Lah sing lanang kesusu nyerempet kronjot. Terus do ambruk ning do ora lara. Akhire sing lanang ngomong nyun ngapunten, Mbak, kula selak kesusu. Pokoke mengke sore kula karuhke sing penting sakniki jolan KTP sithik. Ngono kuwi.
Akhirnya jalan KTP Allah ilang ngreka jan ampuh tenan dramatisir ya. Wong sing lanang selak kesusu arek glithik. Wah, sore bar maghrib ngejak kakange, "Ayo Kang aku terno nang ndi iki lho nggon KTP." Lah opo sih nyerempet iki wonge lara apa ora mau tak karoke. Aku wis ngomong kok nek mulih glithik. Iki terus tenan bar maghrib dikaroke ternyata ora apa-apa. Malah wong tuane seneng ternyata sing lanang sing nyerempet iki tanggung jawab tetep gelem ngarohke. Ya, terus singkat cerita wong ya dasare wis do tuwa-tuwa rung duwe bojo. Akhirnya tadi gara-gara nyerempet keronjot. Mula jenengan golek bojo anggere ana keronjot serempetan. Modus. Nek kuwi modus mah hati-hati bisa gebuki sedulur. Ora ya ora ngono kuwi. Niku jan ceritane apik. Nika ning Ibnu Qayyim ngidul nika. Biyen le cerita di ning Jalan Wonosari sing ana pondok Ibnu Qayyim ngidul le cerempetan daerah kono kuwi. Kok ya iso lah karang ya Allah kok ya sing drama ngono kuwi iki Gusti Allah. Pepak lah pokoke pepak. Lah sing dadi masalah terusane ayat niki litaskunu ilaiha iki. Engko nek wis ketemu jodoh jenengan percaya jenengan imani Allah sing gaweke jodoh, di situ jenengan terus oleh dawuh saka Quran saka Allah oleh dawuh kon ngibadah. Nek wis ketemu jodoh jenengan gawe litaskunu ilaiha. Mula kula nyudingi riki ora kono. Lah kok ngono sing didhawuhi litaskunu supaya gawe anteng, gawe tenang sapa sira kabeh. Iki ternyata sira kabeh wong lanang-lanang ten riku, ora wong wedok. Ilaiha maring bojo wadon, mula ndomire ha wedok. Niku ndomire ilaiha. Nang wedok ora ilaihi. Ilaiha maring bojo wadon. Iki jenenge dawuh ngibadah. Nyekel ayat niki jenengan kudu nek wis duwe bojo niku usaha gawe anteng, gawe tenang bojo wadon lho niku paling sulit tak omongi. Iki prakteke paling sulit tenan gawe anteng, gawe tenang bojo wadon itu sulit sekali. Karena memang anu sok-sok nyuwun ngapunten lho, wis digawe we kikrik iki lho angel. Lha anane iki ora kepeneran sok iki. Gawe tenang nang nggon sudut kebutuhane dicukupi. Iki secara fikih wis sah, resmi, malah kepara turah-turah le nyukupi kebutuhan niku wis kepara turah-turah. Niki wong lanang wis ngibadah, ning ternyata sing wedok ora ngrasa tenang saka sudut utawa saka arah liyane lak dadi kacau to. Wis kadang mung gawe tenang ngancani ndak dina ning ora nyukupi. Mung ngancani nang omah ya nang omah, kon ngeterke ya ngeterke. Ning ora tau ngayani jenenge nek wong Jawa. Ya ora tau ngekeki kebutuhan, ya ora tenang meneh. Mula dadi angel banget niki. Niku engko ora mesti sing lanang secara 100% salah tidak. Wong lanang niku mungkin wis ngekeki kaya, maksude ngayani. Secara kebutuhan cukup. Ngancani sesuai karo porsi. Wong nek ngancani niku ora ndelok porsine to, lah nek glidhe kaya dijak. Jakan kono engko mangun cari labur apa. Iya kadang kalau ana sing lanang glidhik le iso ngancani ming ndak sore tekan ngisak tekan jam 09.00 engko nek wis bar kuwi wong lanang sok ndek acara ndi sing kumpulan ndi sing rondo ndi sing begadang ngono kuwi biasa to. Tapi memang sulit niki niki. Tidak istilahnya yo ora kok 100% le ora iso gawe tenang ki salahe sing lanang ora. Salahe sing lanang tidak seperti itu. Wong sing lanang niku wis nyukupi dalam segala hal, cuman ketidakpuasane sing wedok. Ana ta sing ngeten niku, sing wedok selalu ora
iso nampa keadaan nuntut ngene nek ngono kuwi sing wedok ora tenang sementara sing lanang wis netepi sesuai karo kemampuan iki sing lanang ora dosa. Dadi ora kok terus gebyah-uyah sing wedok mau wis arep seneng iki. Oleh keterangan iki wis arep seneng mau. Mau ki wis arep muni kuwi rungokno ora sida saiki. Dadi ra sida. Dadi ra sida lah wong kabeh iki wis ana rile ana aturan saka Gusti Allah. Lah nek sing lanang ya wis netepi aturane Allah. Wis sesuai kemampuan ya ming ketidakpuasane sing wedok wong kadang sing wedok ora nganggo ngelmu sok ora puas. Niku sing lanang ora salah. Kadang kuwalik sing wedok wis nerima. Iki sing wedok wis nerima ning sing lanang jebul saya mburok. Iki sing lanang sing salah. Lah kok mburok kuwi nggih niku ming kula aturke ming sekedar ngancani, sekedar memberi kalimat, sekedar memberi kata. Kadang sahdu aku ki sayang tenan karo kowe mah. Wis sahdu omongane. Wah, aku tetap tak bisa hidup tanpamu. Omongane. Ning jan mengkur sak omongan tok. Ming sak omongan tok. Sing wedok pengen jagung godhog kuwi ora tukoke iki wis ra mutu wong lanang kok ya nek ngono kuwi. Kok mengkur omongan tok ra ya kebutuhane sing wedok marai tenang karo srek kuwi diberesi. Nek romongan senajan to sing wedok iki iso nampa karena memaksa iso nampa. Jane ora tek iso nampa ning memaksa iso nampa. Ngantek secara umum sok do grenengan kae lho wong wedok-wedok. Wis kebacut oleh kok ngono kae lho. Yalah sing wedok sak omong niku wis kebacut oleh kok ngono. Ha kuwi walaupun iso nampa sing lanang tetep dosa wong nyatane ngresah kok asile. Sing wedok asline ngresah kok ya lah ya piye cara mangan sing paling sederhana ming butuh jagung ora dituruti. Apa meneh pengen duren. Wah, tetep relongko kok ya. Duren iki nek tuku nang isore 50 ora enak. Engko kudune swidak munggah agena, gek sing lanang owele ra ilok-ilok. Aku ki jane pengin duren lho, Pak. Rasah larang. Mbangane nggo tuku duren mbok nganggo ngliwet. Ngono kuwi. Sing lanang isa-isane omong ngono ki lha ngliwet ngomah ya ora ana beras kok. Ya sesuk golek sik. Lha muni ngono ki to, asal mati. Wono wong lanang cethile ra elok-elok, ming sak kalimat tok aku sayang, aku seneng ning blas ra iso ngopo-ngopo dalam segi gawe tenang litas kunu ora iso. Riki wae dadi siji. Oh, lah ya wis. Ya riku kancanana. Yo ora iso nek terus nganggo napa jenenge nganggo keegoisan wong wedok sik isih nom-nom ngono ki butuh make up ya malah ning cukup diomongi. Aku ki jane pengen perawatan wajah lho Pak. Lah iki raiku rada jedul-jedul anune apa jenenge jerawate. Ki mbok menawa saka pupurku ana sing ra cocok. Iki nek perawatan wajah piye? Walah ngono kuwi mbok elik wae aku ki seneng. Lah kowe wong lanang radong kuwi wae. Lah kok mung cukup dijawab mbok kowe iki elik wae aku seneng. Kuwi asline mung owel nek cucul. Mung wegane ragat. Nek ora nrimo ning zong kuwi jenenge ora cetha. Wah niki pada dasarnya ukeh-ukeh wong lanang iku rak ya seneng nek nyawang sing wedok resik glowing iki tetep seneng. Ya nggih niku to ora enom ra tuwa nek resik iki ya nyenengke lah kok mingkur ora diragati. Iki sing umum wae dari mulai mangan ra keturutan, tampilan ra keragatan. Men cukup dikei swara aku ki wah kuwi ora main.
Mula sing dimaksud litaskunu niku mengke kudu ana sinkronisasi antarane kemampuane sing lanang karo karepe sing wedok, sinkron. Nek ora dadi. Ki nek sing wis sepuh-sepuh rasah mikir. Karena ketoke mlaku ngono kuwi wis dadi. Mlaku piye ya sing ndak dina mang lakon iku wis tuwak-tuwak ya semene ngono kuwi. Pokoke ayo mlaku mbahne ngono mingan. Wis kepenak wis ngene iki wae dadi karena sepuh-sepuh ki wawasane mesti mbiyen cocoke karo duniane saiki wis ra judu. Kaya aman nek sing sepuh-sepuh ki ora kenal karo sing jenenge si glowing ki ora kenal. Ora kenal kok ya. Apa meneh kok perawatan wajah ning Natasha. Apa kuwi ngono kok ya. Kok ning Natasha ning Nava Green wis ora kenal. Tur engko upamane dikenalke saiki telat, le dandan kangelan. Wis angel didandani kok ya. Ora kok rusak, sing tak maksud angel dandane niku mboten kok rusak. Ning pancen barange wis tuwa. Nek rusak ngono dandani saiki tuwa sih mosok dirubah enom. Ora iso mbok dumpulun kae tenan. Dempule pecah nek garing. Nek kok terus dempul. Ya wis elik-elik kae terus wangel mbok wis ngono kuwi wae. Nek wis tuwa iki pokoke tenan. Santai nek sing tuwa iki santai. Sing jelas monggo masing-masing niku wis do duwe semacam lahan jenenge. Lahane wong lanang ibadah sing ana hubungan karo bojo wadon niku litaskunu dalam tanda kutip sesuai kemampuan. Karena antarane siji karo sijine beda-beda kemampuane. Sekalitas kuno nyukupi kemampuane beda-beda ta nyukupi niku. Sing laden tukang, sing pegawe, sing pasar, sing tani kan beda-beda. Lah niku mangke sing pokoke sing kira-kira jenengan mampu saja nek ora aja dipaksakan. Tukang kok ngukur DPR. Ayo remuk kok ya. Tukange iki ngono ki ya wis iki. Aku bayarku semene lho Bu. Kemampuanku nyukupi kowe men kowe iso tenang semene iki. Lah engko sing wedok kudu nyadar, oke aku ya ora arep nuntut sing kira-kira dudu jatahmu. Mosok kowe tukang tak tuntut kaya dewan ya ora iso. Iki nek tukang ya tukang, aja kaya laden. Kok terus ukurane laden, lah kowe badhe ukang. Niku nek jenengan ngono kuwi sing iki engko garis besare tembung angger sing lanang ki netepi kewajibane, sing wedok ki netepi kewajibane, otomatis litas kunune terrealisasi. Litas kunune bakal wujud niku mengke karena masing-masing do netepi kewajibane. Garis besare sing lanang netepi kewajibane ngewehi niku sing wedok netepi kewajibane nerima. Jenengan iso mbayangke diwehi nerima iki sinkron. Mesti asik kok ya nek ngeten niku. Nek wis iso ngono kuwi, Allah terus ngiming-iming nang nggon ayat niku. Wa jangala bainakum mawaddata warahmah. Iki terus diming-iming. Nek kowe antarane lanang karo wedok do iso ngono kuwi, maka Allah bakal ndadekke lehmu do bebojoan didadekke mawaddatan lan warahmatan. Engko bar kuwi Allah ngedukke mawaddah karo rahmah. Katakan saja mawaddah niku ayem kebahagiaan. Tresno mawaddah niku rahmat niku ya rahmate Allah. Bebojoane niku kebak rahmat. Nek metu saka aturan Quran, aturane ming menurut umum ilang iki. Mawaddah karo rahmah niku ilang. Nek diteruske sesuk tuna. Sing donge bebojoan niku nuwuhke antarane lanang wedoke ndhe celengan ngamal saleh pirang-pirang. Sing kena nggo nyadong ganjaran, jebul sok mati do ora ana ganjarane babar blas.
Sing lanang lembut gawe ra ana ganjarane, sing wedok le gedabikan ndak dina mberesi omah ora ana ganjarane. Sebab ora sesuai karo aturane Allah lah ya. Kan ya ora ngaji kuwi mau ji. Nek ra ngaji iki ketoke apik wae ora apik kok. Ning nek ngaji ketoke ra apik wae apik. Nek ngaji ketoke apik, ketoke ora apik. Misalkan ngekeki nafkah terus ukurane fikih. Nek wong ngaji ngekeki nafkah ukurane fikih dipunjuli. Misalkan nafkah niku ki 20.000, sing lanang ngekeki 20 ning nganggo fikih. Ki kowe tak kei 20 nafkahku misalkan niku. Asline 20. Ning wis dikeki 20 wis punjul. Sing ora nganggo ngaji anggur duwe biuk gak kabeh, biuk gak kabeh. Ning nek dasare do beda. Sing ngaji nganggo aturan agama, sing ora ngaji nganggo aturan pada umumnya. Lah sing biak-biuk niku ya wis ora dadi ya. Oh, karena ora ngerti aturan kok ya. Apa meneh wis ora ngerti aturan cetil. Wis ceracrit. Ngerti to ceracrit? Ceracrit iki maknane metu mboko sithik. Wis cetil kek ya ora kenal agama. Kadang wis dulungke wis dikaruhke. Saru tenan lho iki ora pareng lho. Wong saiki ngulungi kok sesuk takon lah wingi kae sing tak keke kae nggo apa? Wong lanang ki aja ngono kuwi nyekutis. Ngulungi kok takon. Wah, jan rawangun tenane. Tukokan anu ya, Pak. Lah sing dek mben kae tak keke kowe iki wis entek apa? Oh iki lanangan apa dikon ngulungi iki. Sing wis dulungke iki wis kok iki sing wedok anu ya Pak engko nek lunga tulung tukokno iki ngono kuwi iki oke siap wah ngono kuwi dadi rada jentel nek ana iki nek ra ana lah iya lah ya aturan iki apa-apa nek ana je mula kula matur jaluke iki aja sing kira-kira ra ana karo ra mampu. Mula wong wedok kula aturke nrimo. Maksude nrimo ki nrimo karo kemampuane sing lanang, ora nrimo gebahwian. Ora nrimo gebahwian lho. Jenengan tetep wong urip bebojoan iki ngerti to, kemampuane lanangku semene, hasile semene weruh ngerti. Iki engko njaluke dijumbuhke karo kuwi, sak ngisore kuwi aja punjul. Ora kok nrimo ki terus gebyah ya wis nak arep meneng wae kek syukur ora ya wis. Kuwi jenenge bodho nek wong wedok ngono kuwi kok ya nrimo dikeki syukur ora ya wis. Ora ya kesenengan sing lanang kok ya. Kok terus ora ya wis nek ora dijaluk. Nek ora dijaluk engko nek wis dikeki kok aku wis ngerti. Bojoku ngekeki semene bayare semene. Berarti dhek mengengeh semene wis rasa njaluk meneh. Oh wis ketok kok. Lha wis ketok kok nggih. Wah iki nek dibahas tenan ra ana titike. Wong terus permasalahane kompleks banget to, permasalahane werna-werna. Sing jelas engko men mawadah warahmah medun, ayo lanang netepi kewajiban, wedok netepi kewajiban. Nek wis ngono ki inna fi dzalika sak temene iku tetep ing dalem kang kaya mangkono la ayatin. Yakti ana tanda-tanda li kaumin kanggo kaum yatafakkaruna kang padha gelem mikir-mikir. Wis cetha niku. Lah nek ra iso ngono, waman sapane wong lam yastati kang ora mampu sapa wong mingkum saking sira kabeh apane taulan iki ora mampu taulan dawane. Taulan niku ae tegese ma barang ora mampu ma ing barang ayal zamu kang majibake apa ma'an nikah ing nikah rupane min nafaqatin saking nafaqah wa ghairiha lan sak liyane nafaqah sing sapa wonge ora mampu saka jenengan-jenengan kabeh kok ora mampu iki saka nikahe niku ki ora mampu. Dalam arti ora mampu arep ngekeki nafkah ya ora mampu. Liyane nafkah sing magepokan karo bebojoan kok ya ora mampu.
Iki waduh piye nek ora mampu ngene iki ayang kihal al muhsanat ayang kihayen to nikah sapa man al muhsanati ing wadon-wadon sing kareksa al mukminati tur wadon-wadon sing mukmin mongko ya famima mongko setengah saking barang malakat kang miliki apa aimanukum tangan tengen ira kabeh rupane min fatayatikum saking budak-budak ira kabeh al mukminati kang mukmin iki solusi terakhir saka kowe kok arep nikah ora mampu le ngekeki nafkah ora mampu le gawe tenang ora mampu le nyukupi pengen nikah ning kok ya ora mampu tenan nafkahe ora mampu wong ya ora tau glidik ora tau glidik ketoke ngalor kae ora glidik ya jebule ameng mubeng kok ya kae iki ngalor kae iki mung mubeng kae engko ora dakwan titik mulai guang kelas ya arep ngekeki nafkah kok ya ora mampu kadang mampu kok cetil banget luwih seneng duwite mbangane wonge ana lho wong iki luwih seneng duwite mbangane bojo anak iki ana lho akeh tenan nggih ta kowe wong lanang ki awel kelangan mula sing wedok ra tau disejahterake anak-anak pengen apa-apa ra tau dituruti kuwi karena wong lanang seneng duwite utawa seneng bandane wah nek kok ngono iki mesake sing dadi wong wedok mesti kapiran mesake sing dadi anak-anake tenan mesake engko njaluk apa-apa larang titik ra turuti kok tumbaske bebek Pak lambe iki rasah dimemanja tobat ngene iki oleh muni lambe rasah dimemanja bebek-bebekan barang nek tuman marahi boros wah lah wis angel tenan wah akhire ndak dina nek ra terong bayem wis lek cerdas piye iki nek kur pakanane bayem kan mikir nahwu titik ngono ra mangkat marahi ngelak ngerak ya ora ngono kuwi kok ya wong sing jenenge wong lanang didit jaluk sing wedok anak pengen apa ta apa sing sifate halal apik kuwi dituruti iki akhirate sing lanang hakikate duwite sing lanang ki mlayune nggo tuku swarga arep angko terus ra duwe duit kae ora apa-apa lah kok ora apa-apa lah wong lanang kok sesuk isih iso golek kok saiki entek nggo nuruti sing wedok entek nggo nuruti anak ora apa-apa wong kuwi tuku swarga kok ya sing lanang ki oleh dobel lho playune dhuwit dadi swarga le gawe cukup le gawe seneng bojo anak-anake ya dadi swarga kok ora duwe sudut pandang akhirat to kuwi iki arah akhirat sing istimewa yo ora tau ngaji kok yo wong iki nek ora tau ngaji ora bakal jedul ngen-ngen karo jedul istilahnya pemahaman ibadah sing terkait nganggo awak lan bondo sing kok ngono kuwi warang banget. Ning nek wong sing ahli ibadah sak uni-uni nek duwe mesti langsung kok ya. Wong krungu anake we omong. Aku pengen es teh Hebi, oh beres mbok sak kendile. Nek ora es teh mbok sak kendile. Wah wingi sore melu ngaji ning Srungga. Anak wedok wingi sore melu nang ngaji ning Srungga. Neng pertigaan kuwi pertigaan Garjaya kuwi ra ana duren. Ngono. Biwi durene gede-gede bi. Ayo engko ngaji mosok nggo duren aku. Wagu no aku.
Lah engko kan karo arep tuku es teh jumbo. Ayo engko tuku sisan. Ning engko lho iki agar mangkat sih. Masa mangkat ngotong-ngotong es teh ro duren. Wasiku ngaji ning Srungga jedhet rampung mulih. Tanek ra kelingan. Durene mau kene iki to. Oh. Tanek ra kelingan. Sleyor mandhet tuku sik. Semilih-milih kae sing apa ya. Anggur sing gedhe enak lho, Bi. Lha ngene lah iya. Sing gedhe dhewe enak aku. Nek omong ra dipikir aku. Nah, akhirnya terus tuku sing gedhe 75. Saiki agene iki Pak niki nek iki dijamin ya wis kuwi wis ndak embangane aku nek milih kleru aku. 75 wis. Le mulih ngetan kene biye nang ngene kulone Ata kae es teh jumbo enak ya wis tuku kono. Akhirnya ya mes sak plenikan ngono wis langsung 100.000 ya. Kur tuku duren es teh 100.000. Nek cara hitung rak ya piye to ning wong kula iki mikire lah iki akhiratku kok ya wis ora apa-apa wong aku tuku swarga kok. Di sisi lain kok nek bedah duren ya aku melu mangan kok ketoke mah akeh aku iki kok. Wis oleh swarga melu mangan. Pikirane ming ngono kuwi ora masalah sak plenikan 100. Nek wong awal dilumpuk kowe wo nang rekening mlumpuk ukih wae. Ora sah tuku duren, ra sah nuruti lambe sing sipate engko enak-enakan, duwite mlumpuk, pas mlumpuk kae mati ning ngene. Ya wis rugi kok ya. Nek ngene ora ora duwe kae sing ilang-ilang wingi kae, duwite sing mlayu wingi-wingi kae wis cetha sesuk tak undhuh. Arep saiki ra duwe kae sing jenengan saiki duwe, gandeng wingi ra nandur ora ngundhuh. Ora ngunduh wong isih ana kok barang isih nganggur ning simpenan kok. Nggen kula ora wis mlayu. Sesuk mung karek ngunduh. Kadang wong iki sing nek ora duwe pandangan akhirat niku sok ngono kuwi. Sok-sok bangga omong karo wong, aku duwe duit semene iki lho. Sok-sok ndelok tulisane seneng. Karena merasa duwe padahal kuwi bahaya banget. Kok bahaya banget pripun nek ngantek mati niku ki selo nganggur, mubazir mungkin. Kula wis bola-bali matur karo jenengan. Urusan bondo iki takonane loro, le golek piye nek wis bar le golek piye takokne meneh kanggone apa. Nek ora kanggo ming nganggur ning omah utawa nganggur ning simpenan, kuwi mubazir jenenge. Kayak Allah ngendika fa innal mubadzirina kanu ikhwana sayatin wa inna syaitana kana li rabbih kafura. Mongko sak temene wong-wong mubadzir iki kancane setan, gek setan ning pangerane iki kafur. Setan ning pangerane kufur, gek wong mubadzir kancane setan. Berarti wong mubadzir melu kufur ningen. Ati ketoke sugih kae mah cilaka kok ya. Nek sing radong ya pas mati padahal pinter golek duit ki akeh ngono kae. Mati kok ora ninggalke apa-apa, sing radong ki do gumun. Padahal kae iki golek duit pinter banget. Kok ya mati ora ninggalke apa-apa. Oh, nika sing paling bener. Ora ninggalke apa-apa iki bener lah wis nggo bangun kraton ning swarga kok ya. Sing paling parah ki pinter golek duit mati duwe apa-apa ning dhek lungane ning kubur ora nggawa apa lah kuwi malah bahaya banget kok ya. Ndak ya paham donya karo akhirat ki ngalor ngidul sih. Beda pahame kok ya. Do meneng wae akeh sing krasa iki ngono kuwi iki. Parah. Nah iki wong ra mlaku ayat ngisor iki ora mlaku. Nek kowe iki arep nikah wong wadon-wadon sing mukmin, wong wadon-wadon sing merdika, wong wadon-wadon sing umum ning kok ora mampu arep ngekeki nafkah ora mampu arep ngekeki liyane ora mampu solusine rak famima malakat aimanukum min fayatikumul mukminat kowe ngalapo ning kono dadi ngalapo saka budak-budak wadonmu budak-budak wadonmu min fayatikum masalahne lafate min fatayatikum
ngalapo saka budak wadonmu sing mukmin. Lah kok kon ngalap budak wadon, jenenge budak itu kan diperlakukan, dipekerjakan dengan cuma-cuma, ora ragat, ra biaya, ra bayar. Wong wis dadi budak itu jan nek cara derajat ngono sak asore-asore wong karena dipekerjakan, diperlakukan ning ra oleh apa ya ming dipakani sak matine ning omah kono. Kuwi budak. Mula terus budak itu hukumnya dipiye-piye halal, ngono lho ceritane iki. Dikapak-kapake halal. Budak lho iki. Budak, dirungokke ta budak. Nek nggon kuwi arep ra krungu jenengan. Arep ra krungu ning pahame ming ngapak-ngapake. Wong senengane nek nampa keterangan subjektif lho senengane. Ora cetha. Ra ya sing objek, sing ora subjek. Ora dadi kok ya. Lah kok ngono kita kan ora mlaku perbudakan itu. Dadi ora iso ngene iki kok ya. Angko pilihan alternatif lah. Gandeng perbudakan ra mlaku jenengan dhewe arep rabi rawani karena ra mampu nafakoi termasuk ra mampu gawe tenang. Nah, iki ketoke pilihan yang lain apa poso mingen. Jomblo tur poso. Pokoke pendak dina digawe ngeleh lak lemes. Lah nek lemes ki wis ra dipikiran apa-apa. Pokoke angger teko tenguk ngono pengine glundung turu. Tenguk nang-ndi glundung turu lah ning wong lemesan ya. Kowe lemes awake, lemes apa-apane. Wis ra kalap blas. Nah, masalahnya perbudakan ora mlaku kok ya ten iki niki sama sekali ra mlaku. Iki lho ayate cetha to. Ning nek jenengan paham rabi itu sakjane lahan ngibadah sing paling akeh. Lahan ngibadah, gawe celengan ngamal saleh sing paling akeh itu rabi. Ning nek dingelmoni, nek ora dingelmu ya gagal kabeh. Nek ora dingelmu ki ora dadi kok ya wong ra dingelmu ki engko ketemune antarane lanang karo wedoke sing kerep berlaku adalah saling tuntut menuntut. Ya iki wis gesek, sing wedok nuntut ngene, sing lanang nuntut ngene. Ora ndelok kasunyatan sing ana. Iki kerep banget ming ngono-ngono iki dadi nuntut kowe kudu sesuai karo karepku. Ngono kuwi dadak kowe kudu sesuai karo karepku. Nek sing wedok nuntute wong kowe iki wis pendak dina sedina esuk tekan sore lunga. Le ngancane aku kowe wektune ra ana, mbok yo nek sore iki seneng omah rasah nendi-nendi. Tuntutan ngono kuwi ana, ketoke rada akeh. Lho iki urusane ngibadah nek nggon ngene iki ya ora kudu ngancani kok ya wong wedok iki sing tegar sing mandiri. Lah kok apa-apa kudu kancani. Ana nggon aturan agama ora ana kok ya ngono kuwi. Kok terus apa-apa kon ngancani, ngantek tenguk ra ngopo-ngopoe kon jejeri lah ngopo iki. Wong ya ora ana butuh apa-apa maksudnya arep ngobrol ya ora. Ha ya ora ketan kok terus ngobrol, tidak seperti itu. Itu idealisme anu istilahnya logika nih. Nek agama ora ngono kuwi ayo cancut tali wanda kabeh dienggo ibadah. Ana sing bahasane rukunan. Ning le rukunan trap-trapane kuwalik. Lemuni wong bebojoan ki ayo saling karo rukunan, saling anu le do ngetrapke wangun kae ning kuwalik. Kuwalik piye? Pokoke sing wedok ya kok nyambut gawe terus engko hasile sing dienggo mangan. Sing lanang ya nyambut gawe ning hasile dicelengi. Dadi ndak dina sing makani malah sing wedok. Lemuni rukunan, lah kowe ora rukunan ning dolim itu kok yo. Kuwi jenenge malah sing makani sing wedok, sing lanang mah kur dinggah-nggehke je. Ngantek isi ngomah kae misalkan ngomah kuwi duwe kursi sudut we sing ngredit sing wedok. Iki sing ngredit, masalahe lemuni rukunan kuwi mau. Iki jan ramu tu ana
TV terus kulkas jebul sing ngredit ya sing wedok. Sing lanang ku nek mbut kae menggahke wae. Malah ana sing ngomong, "Lah aku kan wis nyawisi omah ro lemah." Dadi lemahe nggone sing lanang, omahe le ngedeke nggone sing lanang. Ning nyatane omah sak isine jebul sing nglengkapi sing wedok. Lah iku sing lanang dolim. Karena kuwi iki wajibe sing ngenenge sing lanang. Engko wong wedok wajibe ngreksa. Ha eta nika. Mula hadise nika sing sapa wonge utawa ndiwae wong wedok sing jaga awake, jaga omahe ngono kae lho hadise itu. Jaga. Sing lanang doradong ning jak-jako. Ning ya ana sing ya ndek omah, ndek apa jenenge apa-apa duwe ya wis diseni. Sing iseni sing lanang kuwi, ning ora ana sing ngreksa. Ya ana. Lah kuwi wis angel nek ngono kuwi. Nek ngono ki angel. Angel ora ana sing ngreksa. Kula gegawean ki nek ora ana sing ngreksa mah rasah gawe wae. Malah bacot ya wis. Wis titik kok iki. Lagi mung karek hadise pun sesuk neh wis teruske sesuk muga-muga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, manfaat faedah donya akhirat, dadi celengan ngamal akhirat kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.